Bismillahirrahmanirrahim. Beberapa hari ini kita membahas lanjutan daripada membahas tentang rokok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tuhanu tai bab rokok. Wa matuhanu tai anak penuh tai rokok. Iku pakai suratul asma'i mongko akeh jenengi. Dewe kabeh ya paham lah rokok-rokok itu memang akeh jenengi. Terus ning kono ana syair muni ning ngene. Fayundabu ba'da akli antak duda. Fayundabu mongko ten sunatake ba'da akli dalam sawise mangan apa antak duda yen to ngrokok sira. Bar mangan iki memang apa ya mungguwe wong ashabul udud wong sing tukang-tukang rokok kok kuwi bermangan iki malah sunah hukume rokok. Iya lagi rokok kuwi mau kan ngomong soale ba'da mal ududa ba'da akli kalau wa'id bila tohur sapa wonge sing bermangan kok ora ngerokok. Wih rasanya kalau dia ini baru apa pun ngisi malah cewek ini lah pengalaman mana? Iku biasanya kayak kalau santri gue suami lagi ya biasanya gue rokok ya. Wih pengalaman nih, pengalaman neng kamar mandi lagi ya ini biasanya udusnya luwak kayak kalau di jalan jalan karena rata-rata GNNO nganu min ashabil udud rata-rata golongannya wong sing tukang rokok. Oke kuwi rokok lah wa ma manfaatu wa ana penutai manfaat rokok itu kasro temu akeh banget. Termasuk manfaat rokok siji iku iso narik dungane para kiai. Sampai nek sowan gone kiai, kayak kiai ini kebetulan min ashabil udud, kiai sing tukang rokok iku. Sampai nek nggo rokok niki kiai rokoke. Iki biasane kok didungak ning wong. Menarik berkah. Iya. Enak meneh santri sing kurang ajar jarene. Dia mau soal ngene kiai orang gua rokok neng malah duduk rokok kiai. Alasan apa ngapun terjadi ngalah barokah. Mungkin ya kadang-kadang ya ada saya kurang ajar mau gue. Jadi zaman biyen wakalana sapa sanadiru boro-boro santri fi salafin dalam zaman kuno zaman aku biyen iku idza akalu tekalanu padha mangan sapa santri wa badha akli lan sause mangan laisa apa alududu uduk ora enek rokok ila wahid mung ana rokok siji kamangka santri ki mau papat rokoknya gue siji ngono. Terus piye gue? Fabadilan-badilan ini kene mongko gantian-gantian binaswin pansak-sepan ya Allah sampe zaman piye nih bar mangan, minuman kok orang rokok rokoknya gue siji ngono gue sumetak nih ganti muter terus iku ngono. Walau ning kene apa ya? Apa tenan enggak kocok enggak kocok moto ya. Walau ma bilinting. Semacam rokok imo rokok lintingan. Aku ki duwe kanca saiki wong nang kene nek Jogja ya. Sampai dhek iki duwe asma lakop duwe gelar Sohibul Lintingan. Sohibul Lintingan. Kira orang tukang linting, gue jenenge sohibul lintingan. Nah, gue konco meneh, saya wedok ki tukang adol gori, gue julukane sohibul gori. Sohibul gori. Oke, jadi lek cara saiki ya wis santri-santri barang ya wis jarang
manfaat rokok meneh nikmatun sadidatun nikmat kang luar biasa. Iza udita tekalan rokok apa lututu udut ma'a surubil kohwati sumertani ngombe kopi. Wih, biasa. Kopi bro. Meneh, ada nyumpet ngene mbak maneh kan ini. Luar biasa teman. Kopi rokok aja. Ambil rokok kan. Ida udida tekalane dan udut apa rokok ma'a surubil kohwati. Benernya ini. Enak tenang. Padang ya. Padang. Fil godawatin dalam waktu isuk pak danaum sausit turu. Luar biasa kan luar biasa. Pamata kalung lan sumertane ngobrol filailin dalam waktu bengi. Nggih. Ida jamaah kalani kumpul sapa kasrotu wong akeh. Memang enak tenang. Terus kanas ana sapa nalso manusa iku ya talazatu ngrasa enak saka manusa bitu konil krit ai krit ini apa iman rokok kretek ora kok kretek kretek ini itu rokok kretek. Rokok kretek. Wasmu rokok kretek iku rawit. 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 Jagoan. Jagoan. Waktu kono utawi kukuse asepe rokok rawit, rokok jagoan iku kasaya roti iki jenengan iki jenengan Suzuki A100. Asepe rokok rawit, rokok jagoan. Ini kaya kenal pote motor Suzuki A100. Wah sebenarnya. Tapi ya, tapi manusia yang khususnya pula-pula petani-petani. Ini rokok modelnya manusia. Wa mana mana fiuhu aidon ana perlu tay manfaat rokok aidon hale maneh iku lijal bil asabi iso genggoleh konco jadi lantaran rokok ini iso rukun wong iku kan contohnya ngene pas lagi ketemu ngono rokok mas ketika jiko ngono tak langsung kenalan, ini manfaat rokok ini mau teriku. Nikmat salilah, nikmat kampanye. Bahwa manfaat wana pun utai manfaat rokok itu nak hal mana? Iku liharopil jasati kronarai manasake awak. Iza barodat kalane adem apa jasad. Nah ketika nemu adem udan-udan iku manfaatnya rokok iso matang seneng awak. Enak tenang emang. Jadi akeh manfaatnya. Jadi jelas toh hukumnya ngerokok atas mangan apa hukumnya wajib. Wajib, buat malam jadi ngomong wajib. Ini jelas, jadi itu manfaat rokok. Sakit banget. Mudah-mudahan sedikit apa yang saya sampaikan ada manfaatnya. Amin, amin, amin. Amin ya robbal alamin. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bro.